Perawan Kalimantan bersama Mudo Laras Indonesia, juga kerja bareng Tison Pro Audio Dio. Yeah. Brondol dalam tanggare Perawan Giri Purno. Rino wangi tansah kelingan, perawan ayu Kalimantan, bantal goleng tak sayang nganti kaya wong kedanan. Sempedek mas tutu nangko Terus apa, Dek? biyen cedhak rak wani kondo Isin lo, Dek. siramu lunga Ya. ninggal mulih rak kondo-kondo. Saben dina ku ngalamun tekan ngomah atiku bingung, jane tresno ora wani nembung, rasane kaya wong linglung. Wangi banyune sapu Terus piye, Dik? tak enteni atusku Loyo kopios kabeh to, Dik. ora bakal alu tak enteni yen masih purun. Asik. Mudo Laras Indonesia, Tison Pro Audio, langsai bergoyang. Ayo joget berondol. Aduh duh mae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih ning tanah Asik. seberang. So. Aduh, mae aduh, hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih ning tanah seberang. Beninge banyu Kalimantan, biyen sing tak ombe sayang, ngelingake nalika biyen kenalan. Saben dina aku ngalamun tekan ngomah hatiku bingung, jane tresno ora wani nembung, rasane kaya wong linglung. Sempedek mas tutu nangko biyen cedhak rak wani Isin to, kondo Dek. ning apa sliramu lunga Golek bondo lho. tinggal mulih rak kondo-kondo. Asik. Mudo Laras juga terima kasih atas dukungannya bareng Yosi Kangen TV Reda Indonesia dan juga Tison Pro Audio. Yo. Ho, ah, ho, Aduh mae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih ning tanah
So Muda Laras Indonesia. Matur suwun. Nggih Kang Garing. Macan mama cantik duduk.